kabeh lah dung kabeh ngene jeritan kabeh mantune siji kan sampe nah Eh pojok ora terganggu enake. Heeh. Aman. Aman ora terganggu langsung on to. Masuk. Lah kapan? Adil lo yo. Yo adil kapan mulai? Kae lo. Yo kae to ditotong. Siap. Yo koordinasi to. Mengidul kan malah menak ngono. Mbah, daripada pancen-pancen kaya wingi wae, Mbah. Menak. Tertib. Iki madua mulai on. Terus kerana terus. Pindhi yo. Mantu ngono sak garis-garis. Yo yo. Pindhi-pindhi. Pengidul riat rono kan wis penuh. Buyar meneh wis ning kene semuni manuke kok. Jen-jen. Lah kok apa yo ngono. Lho. Lah iki kan berdasarkan anu siapa cepat dia dapat. Nanggone. Lah iki kadung muni dipindah meneh kok bali nol neh. Ora masalah, manuk faktor ora. Waduh. Yo ngono. Yo pindah yo. Mosok kok berarti mulai sekolah 58, 57, 56, Rono. Mungkin apa telu Rono pak? Eh? Telu Rono. 58 sampai 60 tidak. Rono ya, saya Rono kaget dulu. Panas nih kok pak, juri ini panasan, kayaknya adem nih. Oh, juri ini panas sendiri loh. Lu panas jadi vitamin toh. Juri ini kan kayaknya kabeh marep Rono. Lagi marep berita kabeh toh. Berat mengidul mereka tuh. Betul. Langgi. Jadi kok dipindahin mereka. Sakit pitu Rene. Ya, 58, 59, 60.